men ndek ingi pai joro-joro trene aku ra metu. Wah, nek metu genah air geden aku. Is. Apa, Lek? Panganan lebaran. Mas, ra iso. Loh, lah kok ora iso piye to? Ra iso ya, ra iso. Kowe iki niat. Asra niat. Iki piye to iki? Sesuk ora mutu ngono lho. Kamu tuh yo ben. Bawa rasa dodol. Lah wong gaweanku iki lho. Lah gawean ora niat. Sing ra niati sapa? Nah aku niati lho. Kowe iki piye to ya omongan bolak-balik? Apa wedien gosong? Hitam manis, yang hitam manis, pandang tak jemu, yang hitam manis, pandang tak jemu. Hitam piye to genah putih no. Putih manis, yang putih manis, pandang tak jemu. Motor baru nih ya. Iya dong. Tumbas pinten mas? Mboten tumbas kok mas no. Wah nyolong berarti. Wah mboten kok mas. Nah terus? Niki niku nggone Supri mas. Kan ngangge kula. Oh Supri tumbas motor anyar ngoten. Nggih mboten ngerti no mas. Wah gegek motor nyolong niki mas. Wah jenengan ku lho. Mesti kok pikirane teko ngendi-ngendi to. Mas sing nglondrekke. Mangsukake mriku sik mas. Oh nggih. Niki nggih. Nggih. Pun mau tinggal. Nggih. Putih manis. Lah kok malah ngumbah motor to, Dik? Lah wong nggih wayahe Papung lho, Bu. Ya gawean iki ditandangi dhisik ngono lho. Nggih mengke sik to Bu nanggung niki wong dereng rampung kok. Awas kok ngger gaweane rambut tandangi. Oh juragan, engkau Bu Siti, kok galak sekali. Oh Bu Siti, kok galak sekali. Hahaha. Sing njaluk gratisan ki sapa? Nah sampean kok. Lah aku ki apa ngomong yen njaluk gratisan? Lah genah mau nakokke jajanan lebaran kok. Kata-kata gratisan iki ndi? Nek sing nakokke jajanan lebaran, berarti njaluk gratisan. Aku ki ora njaluk gratisan lho, Is. Lah apa sampean iki ra ngerti? Karo-karo Vandra, akeh sing do njaluk jajanan lebaran iki kene tur gratis. Aku ki arep tuku ya. Walah, ya wis nek no. Arep tuku apa? Sosis loro karo coklate siji. Ya, 4.000. Ya. Catatan sih ya, aku ora nggo duit. Oh, dul kempul ramu tua. Maksa orang ditandangi. Sekedap tok, Bu. Sekedap iki ngopo? Lah genah kula nembe repot ngoten lho. Repot ngopo? Genah lagi ngelapi motor lho, Bu. Lah kuwi lak dilapi mengko iso to, Dik? Wah, nggih mboten kacek no, mengke nek udan. Lah nek udan londrine mbok PP, percuma to? Percuma pripun ta? Ya percuma no. Bar pegawe leda-lede. Leda-lede. Kok leda-lede. Hahaha. Bocah iki wong lintur kok ya. Oh. Lah kok dikumbah meneh ngopo ngono lho? Aden ketok resik lho, Bu. Lah mau apa kurang resik? Bu. Nek warna putih ngeten iki, menurut kula kurang resik, Bu. Sebabnya putih ngeten iki enten noda sithik ngoten ketok. Mbok wis, motore kuwi dilaminating bae. Lah, agite iki KTP no pripun dilaminating? Bogang edan, si bogang edan, si bogang edan, si bogang edan. Ihaho. Pak, mbok motore dikumbahke. Iso wae, Bu, ngarep ning desa lho. Lho dikoning desa lak ya malah peni to nek wis dikumbah.
Awang kowe arep digoning sawah lho, nek regetne piye? Jadi kumbah neng no. Alah, apa ya arep kelakon bayar ping pindho. Ya rasa bayar di kumbah dhewe wae. Asok Bu. Oh ya lagi rane kegiatan lho, Pak. Nah ono no. Apa? Tengok-tengok. Ah, sapa? Wah, sregepe. Nggih Pak Kliwon, timbangane ngopo lho? Lah apa ora ono kumbang? Nggih enten, Pak. Lah kok ora ngumbahi? Lah genah niki nembe ngumbah ta? Maksudku nandani gawean ngono lho. Mengke sik Pak tanggung niki. Oh, ya wis. Ki arep mlundrekke. Nggih mangsukake mriku riyen, Pak. Ya wis ya. Nggih Pak Kliwon. Wah. Kowe ya pinter ngombah montor nok, Gang. Resik banget iki. Sip kuwi. Nggih. Wes ya? Nggih, Pak. Wah. Kuntu ide. Bah, motor. Apa aku sedina kudu kon bengok-bengok to ya? Lah nggih monggo to. Nek ajeng bengok-bengok, aung bengok gratis e lho. Sampean kuwi lho, ijek niat nyambut gawe apa ora? Kula duwe akal, Bu. Akal apa? Buka cabang yang baru. Buka cabang apa neh? Cucian motor jasa pelayanan publik. Perusahaan gede niku kudu duwe cabang, Bu. Buka cabange ya londerian no. Buka cabang kok cucian motor. Pun to, mang manut kula laris-laris. Halah wegah. Gawean sakmene kae wis nek senandangi kok. Lho, mula niku londriane mang pikir, kula tak mikir cabang usaha yang baru. Bu, insya Allah sesuk cabang usaha yang baru rilis. Bocah kok senengane gawe masalah anyar. Mending ya. Cuci kendaraan cabang usaha JPP, jasa pelayanan publik. Laris. Bogang wagu. Muga-muga bonekae konslet. Kidul. Loh, ora nyaut. Kidul. Sing wis mlasa yo padha diru